Setrek gede. Kayak ganti muyung-muyung ki. Setrek apa ki? Wah, setrek gede. Kayak ganti muyung-muyung ki. Setrek apa ki? Waduh. Oke, iwake alon. Kono jero. Kono jero. Mending ngetan ki rono. Waduh. Kayak gede. Hah? Ya sak mono kuwi. Serah nomor 12 lah. Wani to? Wani ora? Nek ora kono ki lho. Heh. Ngono ki rada cethek. Kayak suhune dong sapi iki. Halo. Ye setrek, babon, beong, elodong sapi mas. Loh, wow. Ah! Pet. Piye perasaanmu nek ngono kuwi?